Tas iki ya urip. Halo, halo. Cik. Bocah iki bocah ngira ora duwe bojo ya ngono ngira sawedok ki rabi apa. Kowe iki kok piye? Kok 20.000 le dikilarno sak. Kok 20.000? Ki kelorot-kelorot go brate ngono kae. Rumah satu wedok, Wedok rambutnya semene, semene semene, semuluhe berapa haji? wis lah bagi-bagi ora apa-apa. Rumah saku, aku ini mau ngurangin lapangan ah. Ya. Kalau kono kok masih ada tulang kondok, ada sawah ya kono. Kayak aku numpak kondok. Ngomong ki sing bener. Bareng aku numpak motor, Numpak aku kok. lah dalah. Numpak aku. Kowe iki tak genahno lho. Aku numpak motor ngalor parake. Ngwalor sih. Tak luru ah. Jebule kok konoan mulai raiku. Berarti cara kampung ki mang nyuloi kowe. Ada ngene. Ayo Mas, lari jejak dhewe. Aku kok ora tau niku. Kowe ora tau. Jajal lah enggak lho. Kowe jajal. Lah terus Koyo aku nyetan koyo iki lho cocok kok piye? Ono wong wedok suarane koyo buta. kepiye? Waduh. Apa? Suara wong wedok iki teh. Aduh. Sebenarnya. Umumnya wong wedok kemanya. Nak ketablas. Aduh. Lah itu mang kepiye? Waduh. Masa wong wedok koyo buta wae. Iku ngono wong wedok jadi-jadian. Jadi ayo kok. Ayu, Kare bojo ayu kono. masa lembut. Ning di mentol. Lah iku wong kepiye? Sumpah tak dirayani di mentol. Sing menol ning endi? Ih kalau menceng bro. Tak kira mentol apa dibule. Ya wedok ya aku iki yo. Ngomongane pati. Apa mati? Nang LI. Kali Margorejo.